kawelo jengen karahayan mugi kunjuk dumateng sagung para tamu ingkang sampun kepareng marak sowan wonten ing dalemipun Bapak Sularno. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kurang semangat iki. Gitu. Masalahnya aduh banget, Bro. Oh, aduh cedak-cedak panas jantung, 400 watt lho. Sepindah malih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngaten. Ingkang jawab salam mangke ganjaranipun 999. Ingkang boten jawab salam, Pak Isa Allah mangke mugi-mugi karang taruna nggih boten kelalen awet menika tamunipun deludak sampai pojokan sana. Sugeng siang, sugeng pinanggih kali kawula sarenceng kadang-kadang campur sari ringkes. Velo Nia ingkang mijil saking tatah Pelas Bandar Dawung Kecamatan Tawangmangu. Kasepuhan panjenengan pun Bapak Adit sarjana ekonomi wonten kalau dengan siang mirga nuhani dawuh. Panjenengan pun Bapak Sularno Ibu Harni ingkang pitalem wonten ing Jaban Kanil RT 0 Sunggal RW Sedoso Bandar Dawung Tawangmangu. Kasuwun donga pangestu anggenipun mentas pitulus. Putra putrinipun ingkang asesilih pun Rorayu Martina Wati. Ingkang sampun daup kalian Bagus Hendrik Purnomo. Putra jalu panjenenganipun Bapak Sugimin Ibu Tuminah ingkang mijul saking Gajah Wongan RT 0 kali RW Kangsal Candan Sambi Mboyolali. Kasuwun donga pangestunipun mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan para bidas bos sepuh ingkang binatang yang pakurmatan wadiri kalau dengan siang meniko kawula sarencang Reningo Tri Widho Wati telu cacai cik perawan kabeh masih kait mau ngincang-ngincang. Wih bosku, wih Mbak Lia, bosnya diwe, mbak ingat ingat. Batasnya dalan ini loh. Oke, batasnya dalan ini. Kalau tak pangekan setunggal bokos setunggal langkung rumian, ingkang sisih kidul piambak. Ini perawan tenan ini, cah tesih unung kurang. Diajeng Cindy, mijil saking telatah matese. Yo. Oke siap bro. Wiratu Rono, aku korotok maju. Ini jalur utama. So. Bocah kaya ijik. Tak mono wae. Engga ngoko kali. Artis ibu kota. Yang kami datangkan dari kota Karanganyar. Tentram. Diajeng Gita. Jel saking patah Tasik Madu Karanganyar tentram. Ingkang kok ketiga nggih menika diajeng Lia. Ijil saking tratah Pelas Bandar Dawu. Kembali ae ngewai-wai ora ngono lho iki kowe jalan utama kene mau. Oh Madu Prono, simbah neng gini, bekewo, nggih ngapunten nggih Mbak nggih. Wontene kula piyambak pemandu campur sari. Velo Nia Lasi Ompong. Wijil saking Tratang Gadungan Giri Mulyo Kecamatan Ngargoyoso. Bene sepuh-sepuh ingkang winate pakurmatan sugeng lelenggahan kanthi mardu-mardi kaning penggalih sinambi midhangetaken Velo Nia ngumandang. Yo. Yeah.
Ngeling kono, neng donya wong sedelo.